konsekuensi minangka seksi panglimbang 5 menit kapede saka Injil Yohanes bab 15 ayat 16 tekan bab 16 ayat 4a. Ing ngarepe Romo Erik, sawijining ibu sepuh kanthi mbrebes mili nyritakake perjuangan minangka wong Katolik puluhan tahun kepungkur ing negara Tire Bambu dek jaman tampuk panguasane dicekel dening Mao Zedong. Rikala semanten Romo, tiang-tiang Katolik sami dipun pejai menawi mboten purun nyingkur iman kapitayanipun. Dene caranipun mekaten, tiang-tiang sami kakempalaken, kabarisaken. Dumugi ing sangajengipun si Algojo lajeng dipun peksa ngidak-idak salib lan kitab suci. Ingkang purun ngidak-idak salib lan kitab suci selamat. Dene ingkang boten purun ngidak-idak salib lan kitab suci dipun dor sirahipun. Wekdal niku bangke tiang-tiang Katolik sami mblasah kados babatan pacing. Ing antawisipun para martir kala wau wonten tiang sepuh Pak Lik lan Pak D. Nadian menika sampun dados konsekuensi saking iman kapitayan nanging nggih raosipun semedhot. Mugi para martir sawau pinaringan papan ingkang prayogi kados janji dalem Gusti. Cerita tintrim gegirisi turun ternyuhake ing cecolo netesi karo apa kang kasabdakake dening Gusti Yesus ing waosan dina iki. Para pendherek dalam Gusti kawecakake bakal nemahi pandadaraning iman kanthi siniksa sangsara kepara tumeka pati. Kabeh iki tak kandhakake marang kowe supaya kowe ora padha gelo lan nampik aku. Kowe bakal kasingkang sarta kasisihake saka sesrawungan, kepara bakal teka saate menawa saben wong kang mateni kowe padha ngira menawa dheweke tumindak mengkono minangka saos bekti katur njeng Allah. Wong-wong mau padha tumindak kaya mengkono, jalaran ora padha wanuh marang Yang Rama lan marang aku. Nanging iki ndak kandhakake marang kowe supaya mengko wis teka saate kowe nuli padha kelingan yen kowe wis tau ndak kandhani. Mangandika dalam Gusti iki ngemupi weling lan pananting bab sepiro teguh lan kukui kapitayane para pendherek dalam marang panjenengane. Nanging panjenengane uga paring paneguh menawa kaya dene sang guru lan gustine kakangini waya inggo tumeka ing pati nanging ngawuhake kaslametan kaya mengkono mau uga para pendherek dalam katuntut pangorbanane kanggo kaslametan pribadi lan pepodo manungso. Turuning pangorbanan kang kaya mengkono mau, para seksi ngugemi janji suci Gusti Gurune. Marga kateguhanmu, kowe bakal padha nguasani sukmamu. Para sutresna PLM Kinasih, sujarah pasaman suci sakdawane jaman pancen ora bisa kalis saka uncating nyawa wutaing ludiro. Kepara tumeka ing wektu-wektu iki akeh sanak kadang ing pirang tartamtu ya isih ngadepi kahanan kaya mengkono. Nanging prakara iki dudu pungkas lan tumpesi kekatulikan. Kepara Santo Siprianus malah paring pangandika, satetes geting sawijining martir nuwuhake maewu-ewu jiwa. Muga semangat para martir, para seksi iman tansaya neguhake lan manjur ngawake dhewe kanggo miteguh lan mikukuh iman kapitayan tanpa awel nandang sangsara kepara kanthi asrah nyawa kanggo ngentukake urip langgeng. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra duwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus juru selamat kawulo, milo dados pendherek dalem makaten panci awrat lan boten gampil. Nanging kawulo ugi enget janji paduka, bile sinten ingkang teguh badhe nguwaosi sukmanipun. Pramilo, namung berkah panugahipun kemawon ingkang kawulo suwun, amri setyo dumugi wekasan. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.